Gubuk Asmara kono aturaken. Ora sah disorot. Biyen tak golek ing cagak kebak tulisan warna abang tanda isih prawan jenenge Gubuk Asmara biyen kae tanggo andung tanpa bantal tanpa kloso potah-potih ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae cerita waya wengi nganti keaketno catetan sajroning ati datan luntur saya merati dadi karwan merga leren nang Gubuk Asmara Rina aja anggak-anggak no rene no Irama Laras ingkang kesempatipun Bapak Suyatno wingi saking Trengguli makarya sinarto kadang ngopi ugi saking Trengguli. Biyen digolek ing cagak kebak tulisan warna abang tanda isih prawan Gubuk Asmara biyen ati tanggo andung tresno gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak cerita dik waya wengi nganti keaket rina sing ngendang rata ngetno awor meneh ya jane elok ra tau leren sitok iki ya cah cilik dadi manut pira-pira meneng ae ra mudeng dhuwit dadi ya laris iya jane elok ya catatan sajroning ati ora ilang saya merati
matur nuwun piye.